Nek mati alam mlebu neraka. Wong Islam kudune sing jujur. Nek abang kandhake. Kandhake abang. Nek ijo dikandhake. Ijo. Nah, sampean kudu sing beres aja ngapusi. Teng Jepara niki wonten tamu saking Demak lho. Kula niku takon kalih sampean teng Jepara niki wonten tamu saking Demak. Sampean ora usah gugu kalih bojo sampean. Ngapusilah nek bojo sampean besok nek dicegur neraka ben bojo sampean. Iya. Sampean sing jujur. Teng Jepara niki wonten tamu saking Demak. Ora. Ora. Ana di. Ngoten iki kula ken percaya kali sampean. Jare ana jare ora. Sing bener niku pripun? Enter apa mboten? Ana. Iki mau ana tamu. Ning ora kon Demak. Nggih pundi? King pundi tamune? Tamune iki mau muridku dhewe. Sinten niku? Karjo. Karjo. Ya kok Dik, murid anyar ning Panti Jepara. Oh, Karjo. Karjo. Karjo iki lak entuk kabar. Nggih. Nek wong tuane iki lara. Dhewekne seminggu sing kepungkur iki mulih Bali. tilik karo wong tuane. Lah iki mau bali meneh ning Panti Jepara. Oh, sinten wau Karjo. Karjo. Karjo napa Karji? Karjo Di. Karjo napa Karji? Karjo. Karmen. Ngeten iki sampean pun mencela-menceli jare Karjo, jare Karmen. Sing bener iku sinten? Ya tamune Karjo karo Karmen loro. Karjo karo Karmen ki lak kakang adi. Lah iki mau sing Karjo mulih, Terus Karmen melu mulih. Lah iki mau Karjo bali rene, Karmen melu bali rene. Oh, kalih temene. Loro. Karjo karo Karmen. Karjo karo Karmen. Karmen Karjo. Karmen Karjo. Karjo Karmen. Sinten karebet iki karebet. Arebet Joko Tingkir iku wong Demak. Wong Demak. Mergi pun dadi mantune Paman Sultan Trenggono. Lah karebet teko teng Jepara mriki lah napa? Demeni bojoku. Kang Mas Hadirin. Kene pun ngendika kok cram. Demeni bojoku penyarem nek bojone mesti didemeni kali yang lanang sanes nggih. Ya niki kok sampean ampun nesu. Lho kok ora nesu piye ta Dimas? Lah sampean didemeni karebet ta mboten? Ora Dimas. Nek ora nggih mboten sah nesu. Wong ora kok nesu. Aja krasa nek ora rumangsa. Nah, wong ora didemeni kok nesu. Iku ora demeni kok nesu. Karebet wau sakniki pundi? Wis lunga, Di. Pun lunga. Karebet. Kang Mas Hadirin. Penjan iki pripun to? Piantun kakung dijak goro kedhik kemawon kok mboten saged panjenengan iki. Piye? Aku mbok kon goro. Nggih. Aku mbok kon ngapusi. Aku wedi dosa Kanjeng Ratu. Ngapusi goro nek kangge kesaenan iki mboten dosa, Kang Mas. Apa? Sing kandha ki sapa? Nek jeneng ngapusi iki ya mesti dosa. Cobi ngaten iki, yen to wonten kedadosan ingkang kados ngaten menika dos pundi? Monggo pinyam menika nggih pirsa, wit biyen ngantos sak menika Dimas Karebet lan penangsang menika mboten nate akur. Monggo ingkang jalari panjenengan, kula nyuwun Dimas Karebet lan penangsang dipun pisah. Aku mbok kon misah. Ha iki wong kang jalari panjenengan kok, Jih? Kanjeng Ratu. Wiwit cilik nganti aku dadi wong sing sakmene gerangku. Iki aku nek weruh wong gelut, iki aku wedi. Ngopo aku mbok kon misah penangsang karo Karebet gelut? Moh, Dipun pisah. moh. Mboten purun? Moh. Saestu? Kandhane kok ngeyel. Dipun yen to mboten purun? Monggo Ratu lenggah dipun sekecakaken anggenipun lenggah ngangge nyamping kula pupuran lelamatan kula ingkang badhe misah Dimas Karebet lan penangsang. Menjanji piantun kakung kok kados. Lah aku iki wong lanang ngaji bokong. Ngono ku lho, Bu. Wong wedok ya ngono kuwi.
apa-apa. Aji bokong ora apa-apa. Ngene iki kala-kala nek kepepet yo dibutono tak kendhani. Katemben kemawon kula tuwi dhateng kawilujenganipun Wara Semenanjung. Apa ngerti kahanane Wara Semenanjung saiki? Wonten ing Pantin Jepara mboten wonten kedadosan menapa-menapa. Arep dadi sumurmu. Wara Semenanjung ilang saking Pantin. Anis saking Pantin. Yen menengaken monggo sesarengan dipun upati sinten ingkang beradat dumateng Wara Semenanjung Kang Mas. Malinge ora usah digoleki, mergo aku wis ngerti. Lajeng sinten Kang Mas? Malinge kowe dhewe. Kula, kowe dhewe maling. Saged panjenengan dakwa kalian kula. Bilih ingkang nyidra Wara Semenanjung menika kula. Dasaripun menapa Kang Mas? Dasare wis cetha. Wa Semenanjung asta Partisara layang kuwasa. Sok sapa wis sing kacondhokan Partisara ing mengkone sing menang jumeneng Sultan Demak. Mula nek ora selak batinmu, kowe kepengin dadi ratu Demak. Ya ngono. Minggaing karebet mboten wonten gegambaranipun bilih kula milik palenggan Sultan ing Demak Guntara. Karebet nek gunung dhuwur kae bisa dirambati. Kedhong kang jero bisa dijajaki. Ning sapa ngerti atine manungsa. Nek kowe kepengin dadi sultan ning Demak, ki nempuh bebasan, cecak nguntar mbiak, cebol nggayuh lintang. Tangeh lakone cepak urunge. Mergo sapa kowe kuwi? Kowe kuwi sapa? Kowe kuwi mung anake Saki Kebo Kenanga. Kowe kuwi mung anake Saki Kebo Kenanga. Sapa Kebo Kenanga? Kebo Kenanga ngono wong desa Kesa-kesa, mangane sega tela, nek turu kemulan kloso, sikile ngambah lemah, mlebu tela ki bapakmu. Apa pegawane bapakmu? Nyengele tarik nyunggi keranjang, ngetoke buntute luku, ngudang durane pacul, pandhe galeng tani tun ki bapakmu. Beda nek karo Arya Penangsang. Bentenipun manggen pundi Kang Mas? Sapa Penangsang? Penangsang putrane Rama Surya Wiyata ya pangeran Sedolepen Kiramaku. Sapa Rama Surya Wiyata? Putrane Eyang Babah Patah Senopati Njik Muningrat panetep panuntun Pranatagama Khalifatullah Akbar ing Demak. Dadi Penangsang ki putrane ratu, buyute ratu. Tostes ana Demak dadi pas kalamun besok sing jumeneng Sultan Demak ki aku ngerti ibu. Yen menengaken getan Prabu kula. Sinten karebet tertamtu Kang Mas Penangsang ugi sampun mangertos alam Majapahit ingkang dipun asta yang Prabu Brawijaya. Prabu Brawijaya nggih nurunaken putra ingkang nami Ismayawati. Saengga kelampah dipun pundhut garwa Sri Mahabunggung Ratu ing Pengking. Ugi nurunaken putra ingkang nami Ismaya Sekar. Tanpa beda Ismaya Sekar ugi nurunaken putra ingkang nami Bajul Sengara nggih Jaka Sengara. Sinten Jaka Sengara nggih kagungan putra ingkang nami Ki Ageng Kebo Kanigara lan Kebo Kenanga. Sinten Kebo Kenanga ugi nurunaken putra mboten sanes nggih karebet Jaka Tingkir. Dados ingkang turas ratu menika mboten nyemoaken Kang Mas Penangsang. Karebet nggih turas ratu. Karebet iki ora ngrembug Majapahit. Majapahit wis rata dadi lemah. Sing dirembug Demak dina lajeng kersanipun. Mula kowe ora usah gogangus, kok singitke ana ndi? Ratu Semenanjung. Semune Kang Mas Penangsang tetep mojoaken kalian kula. Yen menengaken ugi kula saged ndutut garis sing pawukon. Wonten tetembungan dalan rupak selak kedisian. Saged kemawon ingkang beradat Ratu Semenanjung menika Kang Mas Penangsang. Karebet ora usah kowe njur maneka warna nggonmu pawatah. Nek pancen wa Semenanjung ora kok pasake karo Penangsang, dina iki kok kowe batak rangket sowanke ngersane Paman Sultan.
selagi cacing menika dipidak mbangkel, jejering kula menungso tetep sabelo. Iya, aku tak takok karo sampean. Apa? Kanjeng Ratu Kalinyamat iku bojone sinten? Bojoku. Nek bojone sampean ngerangkul karepet kok sing kenceng Kanjeng Ratu sing kenceng. Walah gethuk-gethuk. Tak kandhani. Aku sing duwe bojo. Ngerangkul karo karebet aku wis ikhlas. Terus Aku wis lila. Lho kowe sing ora ndek bojo kok penentang-penentang kok padha ditaleni. Yo. mergo sing lanang kaya gethuk. Kanjeng Ratu. Sing kenceng. Aja nganti ucul. Engko nek ucul leno, tundone bocah padha gelut kowe karo aku sing cilaka. Heeh, sing kenceng. Kula kundhani sing Kandhani kok. Sing kenceng kan sing kenceng. Sik. Lho, bojo sampean misah kok pilih kasih. Lho, misah kok pilih kasih. Ana sing cerak kok ngerangkul sing adoh. Cekane Dimas Penangsang iki meri to. Misah ana sing cedhak kok milih sing adoh, ana Dimas Penangsang kok milih Dimas Karebet. Ya wis, ing kene mergo Kang Mbok Ratu ki sing kapernah sepuh bakal tumindak adil. Ayo tak rangkul Dimas. Kono gles arep dirangkul Mbak Yumu. Kowe arep dirangkul Mbak Yumu. Ora gethuk. Sing wedok ape ngerangkul wong lanang kok kono tak dirangkul. Lah iya, jare kowe meri arep dirangkul Mbak Yumu kono gles kono Wis dirangkul. tak rangkul Dimas. Kang Mbok Ratu Kalinyamat. Dados sampean duweni Panyokrabawa. Nek kula meri pengin sampean rangkul penangsang, dirangkul wong wedok niku najis munggo lantuk. Bener. Ya. Bener. Wong lanang karo wong wadon dudu mukrime kok do rangkul-rangkulan. Pancen kuwi najis muga lantuk. Kang Mas Hadirin, Bojone sampean karo karebet. Iya. rangkul-rangkulan yen to kare sekadange nggih mboten najis muga lantuk. Iya nek karo dulur ora apa-apa, ora najis. Walah gethuk. Dulur-dulur bojo-bojo. Alambah. Kandhane kok. Sto Dimas Penangsang, Nggih. iki ana apa to padha cengkah, padha derta ning tengahing dalan kaya ngene karo Dimas Karebet. Icalipun Waratu Semenanjung karebet maringi. Karebet sing nyolong. Dimas Karebet? Nggih. Apa bener Dimas Karebet sing braket Kula Waratu dipun Semenanjung? pojokaken kalian Kang Mas Penangsang lan dipun dakwa nyidra dumateng Waratu Semenanjung. Dimas, dakwa tanpa bukti iki kliru nganggo banget Dimas. Saiki ngene wae. Kabeh ra bakal ana karampungan padha derdah padha cengkah ning tengahing dalan sikaya ngene. Mergo punjering pemerintahan kene ning Kasultanan Demak, ayo bareng-bareng Dimas Penangsang lan Dimas Karebet suwanane ngersane Paman Sonan njaluk pengadilan ngenane ilange Waratu Semanjung Dimas. Monggo nek Pancen Dimas, Kang. ayo barengan karo Kang Mbok Dimas. Ya. Ah. Yo. Sing kenceng. Nah, yo ngono, heeh. Blek-blek depok bosok anak putu aja nurun. Bojo digawa wong kok dadah. Enten apa? Iku saka senenge atiku. Seneng pripun? Kowe ora ngerti to? Nggih. Najan Mbak Yum Kalinyamat, iki pawakan wadon. Terus Ya ngono kuwi. Nek ngerampungi perkara iku tas cekat-ceket koyo Mbak Yum ngono kuwi. tas nek ana wong bagus bojo sampean iku. Sampean diweni bokonge. Lho sampean iki pripun? Ratu Kalinyamat bojone sampean. Lunga karo karebet. Ya. Lah nek cara kula ngamuk, Lho. nesu.
Dadi aku weruh kanan kaya ngene iki mbok kon nesu. Hmm. Aku mbok kon ngamuk. Nggih. Lho nek aku ngamuk aku nesu. Lho nek dipegat Mbak Yumu terus aku piye? Jabang bayi. Walah gethuk. Lumrahe sing megat ki wong lanang ora ana wedok megat niku. Wis to, Di. Perkara ngono kuwi ora usah dipikir bentoyong. Oh ngoten. Ora usah digawe bingung. Lah iya to? Nggih. Mbak Yumu kali nyamat kaya ngono kuwi. Nek kanggone aku, tak upamakno aku iki di sepeda. Pripun? Aku duwe sepeda, disilih wong. Lah, lumrahe wong nyilih sepeda iki rak ditumpaki. Ditumpaki. Saaki-akie nggone numpaki sing nyilih iku isih akeh aku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wong lanang kok kaya gethuk. Alah gethuk terus. Lah bojo dipadakno nyilih sepeda sampean iki. Lah Padakno sepeda mawon. lho ngene iku ora beda kaya pager klaras. Pager klaras iku. Pager klaras. Dibrosoti kucing. Brosot. Terus Anggri terak angin semribit. Balik. wong wedok padakno pager klaras. Wes to. Pun gregeten kula kresna. Ora usah gregeten. Oh, lajeng Sing pripun? sabar. Oh ngoten nggih pun. Nih. Wong sing duwe wis entuk kok Lah aku iya, petenang-petenang la opo. Lah apa kowe bingung? Wong aku ora bingung Wis kok. ben dientek-entekno lah. Lah iya. Ora wekku ae kok. Wong La opo. Jun, Ngene. pripun? Ngene lho. Iki mau Mbak Yumu arep jaluk pengadilan Nggih. perkara iki. Iki mau rek wis sowan Nggih. bareng karo karebet. Nggih. Kowe ngerti to? Ngertos. Gandengan kencenge ra umum. Nggih. Gandeng ngene. Iya, Lah iki iya. kari kowe karo aku. Ayo. Karebet gandengan karo bojo sampean. Ah. Kula gandengan karo sampean. Iya. Ora bisa. Jane aku iki kepengin golek gandengane kok ora entuk. Jane wong lanang padha lanang ora apa-apa. Rama Sunan Kali ngersa dalem Kanjeng Sultan. ngaturi kasugengan rawuh panjenengan. Sedaya pikantuk berkah pangestunipun Kanjeng Sultan. Namung dalem ngaturaken sungkem pangabdi Kudus. Nggih, kula tampi dipun skecakaken nggih. Nggih. Rama Kudus Kanjeng Sultan sugeng rawuh panjenengan entuk pamujimu amung wae pangestune wong tuwa tampan. sanget anggen kula mugi dados sinar. Ramaswari amarga keh para pepunggen kang padha rawuh sehingga ndak keparnake Setaken dawuh panjenengan. Wonosalam inggih kula kadya paran suwasanane Duk rikala sira ndak utus njampangi kabeh prajurit saka Demak. Kula badhe matur menelepat kula bisa Samudra Bangsa. Angger panjenengan menika masrahaken dumateng kula ingkang supados kula menika mlapati mangkatipun Temenggung Prabu Semi tindak wonten ing penarukan. Sampun kalampahan ajeng arep kalian tunggul mulu. Katanipun dipun sengaja ngantos Adipati Tunggul Wulung menika mbalela. Ning Kanto Purba lan Wasesa ndadosaken pasulayan perang.
Imanipun sedaya prajurit wonten ing Demak sami kasora. Malah kapara temenggung Prabu Semit dados bandanipun tiang-tiang penarukan. Jobi. Ngaten menika Rama Sunan Kali sarta Rama Kudus. Balelanipun tunggul-ulung saking penarukan ngamalah dinten menika Prabu Semit dados bandane Musa. Mila menika kula nyuwun dawuh dhateng panjenengan kalih menapa kepareng kula jumangkah ngadani perang kalian tunggul-ulung adipati saking penarukan. Sultan, Nggih. yen to panjenengan jumangkah tumuju ana ing penarukan kurang prayoga. Jalaran apa? Perang penarukan Demak. Ki tenane perang ana dalange. Wonten dalangipun. Ana dalange, Sultan. Lajeng dalangipun sinten? Dalange Kiai Demak dhewe. Napa wonten Kiai dados? Tenan aku ora ngapusi, wong aku jeneng Sunan kok ngapusi. Lajeng Dene dalange perang kuwi kiai sing ora umum. napa wonten Kiai? Ana Demak kuwi ana kiai umum karo kiai sing ora umum. Ingkang umum. Sing umum iki kaya aku iki, sandang penganggone sarwa putih iki kiai umum. Ning sing dadi dalange perang kiai sing ora umum. Lho kiai sandang penganggone kok sarwa ireng. Dhuwur ireng, tengah ireng, isor ireng. Lho iki kiai apa wong nyuluh kodhok. Astagfirullahaladzim. Kanjeng Sultan, Nggih. keparenga kula nyuwun medal sawentawis kangge nanggapi ngendikanipun Sunan Kudus kok mblakrak kaya dene becak sing boten enten rime. Monggo monggo. Jebule krasa. Sunan Kudus, Enten apa? nek aku ngrungokke tembungmu bebasan kuwi mbalang lor ning kena kidul, mbalang kidul ning kena lor. Ing tata lair ndak sawang kowe seneng karo aku ning batinmu serik karo aku. Perang antara Demak lan Penarukan jare ana dalang. Dalange kiai Sing ora umum. sing ora umum nek ora luput kowe ndakwa karo aku. Leres. Sampeyan nakoni nggih monggo, mboten nakoni nggih monggo. Sunan Kudus, kowe mono salah suwijining sunan. Sunan mono saka tembung suna bimakna witing diwa ing kaweruh. Nggih. Nek kowe pangandikan utawa ngomong ki aja kok mentela-mente sak karepmu dhewe. Nek kedung jero kae kena dijajaki menungso, ning nek atine menungso ora bisa njajaki, sing ngerti mung panguwasane Gusti Allah. Jalaran wis diterangke sajroning kitab suci Al-Qur'anul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Salamatul insan fi iftilisan. Api-apike wong kuwi nek iso njaga cangkem utawa pangucap, ana guru, ana kiai diwaneni muridé merga perkara omonge sing ora kena dikuku. Ana wong tuwa diwaneni anake merga saka omonge sing ora kena dikuku. Nek kowe ngomong kaya ngono kuwi jeneng kena diarani seujon. Seujon kuwi nukulake fitnah. Mongko diterangke sajroning kitab suci Al-Qur'anul Karim, al-fitnatu asyadu minal qati. Wong fitnah kuwi dosane luwih gedhe timbang gawe rajapati. Apa nek kowe seneng fitnah, kowe kepengin mlebu marang nerakane Gusti Allah Sunan Kudus. Kakang Sunan Kali, kula ndakwa sampeyan niku wonten dasare. Lho dasare apa? Dasare pun cetha. Sapa to Adipati Penarukan? Tunggul Wulung kuwi andahan Majapahit. Andane Brawijaya Majapahit. Sampeyan putu Majapahit. Dados andahan kalian putu sambung kepengin mulihake kejayaan Majapahit. Nggih napa mboten? Sunan Kudus, aku ning bumi Demak. Wong Demak wis padha ngerti menawa toh aku minangka hakim suci kang duweni gelar Qadriyaka. Aku ngadeg menyang tengah-tengahe bener. Najan toh wong Penarukan kae keluargaku, aku ora bakal tumindak ngrewangi lamun dhewekne kuwi pancen rak marang paugerane negara. Nggonku ngabdi ana ngarsa dalem Kanjeng Sultan ing Kasultanan Bintoro Demak kanthi lahir ikhlas batinku supaya negara ing Kasultanan Demak bisa dadi negara kang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Nek kabeh para pinisupe negara lan para ulama
kagem kabeh ki mau ngrebut bener kaya dene kowe urung tanunga ngersa dalem gone bakal njunjung marang negara ing Demak ora bakal kelakon. Mula keng saka kuwi ya Sunan Kudus, kowe lan aku kuwi ning gone Kasultanan Demak ora kok kowe kudu disepuhke ning kowe iki dituwake. Nggih, nggih. Dados sampean mboten saestu. Dadi aku ora tumindak ngrumangsani kaya ngono. Yakin? Yakin. Nah, janji menawi mboten disampun. Saestu lho nggih. Ngersa dalem Kanjeng Sultan. Sedaya kula menawi pacoban saking ngersa dalem Gusti Allah nggih panjenengan nyepeng dhateng panguwasan negara ing Kasultanan Bintoro Demak. Monggo nyuwun dhateng panguwasanipun Gusti Allah insyaallah ing mangkenipun badhe wonten wedal kagem tentremaken negara ing Bintoro Demak. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lungguh nggih. Kali nyamat. Sibareng dawuh Paman Sultan. Monggo dina iki paman ora ngresake sowan. Sila marah sowan sarimbit lan garwamu luwih-luwih diderekke para kadang. Ana wigati apa nini? Mung badhe atur kawuningan yen to istunipun Ratu Semanjung Anis, Paman. Kanggo Ratu Senanjung Ilang. Paman Sultan, Penangsang kepiye? icalipun Ratu Semenanjung panjenengan sampun was lan sumlak. Lho, kepiye to, Nggih? Kuwi pepunden jare. Malinge sampun saged kula pikul. Malinge wis kok pikut. Cik, Gini apa? Ora kok sowan keng pendopo, mengko paman bakal ngadili. sampun kula suwanaken. Ngendi to malinge? Arep Joko Tingkir maling. Arep. Malinge sapa le? Arep Joko Tingkir. Karebet sing dadi maling. Nggih. Kowe dadi maling, Bet? Yo. Masya Allah, la ilaha illallah. Wong Islam kok dadi maling. Ngisi-sini kancane. Kowe tau nekani pengajian ta ora? Kowe tau ngrungokno pengajian ta ora? Nalikane kiai maca Al-Qur'an ngisi pengajian mesti diwiwiti firmane Gusti Allah sing unine mengkene. Rungokno, Bet. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'alakum turhamun. Allah. Ora mbok awongi apa-apa. Bet, biyen kowe iki apik-apik dadi santri ing Panti Kudus. Dadi muridku. Sapa karepku kowe tak dadekno santri sing ahli sunah wal jamaah. Besok tak mati kowe mlebu swarga bareng karo aku. Ora kowe Fatihah ora wegos minggat. Ora getun Bet nak kowe minggat. Upamane kowe minggat golek guru sing luwih dening pinter tenimbang aku. Upamane kowe meguru ning Ampel apik. Meguru ning Mulya apik. Lho minggat kliru. Minggat kok ning pondok pesantren Kadilang. Sapa to pimpinan pondok pesantren Kadilang? Sapa to kiyaine? Iku ana domelan bajingan, Bet. Iku ana domelan maling. Mula ora pinter Quran, ora pinter kadesmu, pinter gentomu kaya guru. Ayo terus Sorry. Sunan Kudus.
Enten apa? Aku meneng lan mendel iki ngrungokno omongmu rumangsaku bener. Ning jebulku kok mblakrak-mblakrak. Najan to kowe ra ngendika pendopo agung kabeh kawula Demak padha ngerti yen biyen kuwi aku iki dongkolane maling, dongkolane rampok. Ning aku iki tak takon. Dongkolane maling karo dongkolane santri, kuwi apik endi Sunan Kudus? Kiai sampean bedheki. Jawab, Le. Dongkolane santri kali dongkolane maling. Ya apik dongkolane santri. Cocok, Le, padha karo aku. Apik dongkolane santri. Nggih. Penangsa. Dalem. Aku ndak takon yo. Nggih. Nek saka tembung dongkol ki tembung kepriye? Leren. Umpama petinggi dongkol, Leren gune dadi nek umpama carik dongkol. leren gune dadi carik. Lah nek umpama santri dongkol, Ki leren gune dadi santri. nek santri dongkol dadine Dadine maling. koyok sapa? Koyok sapa? Pripun? Lah nek santri dongkol dadi maling koyok sapa? Kaya guruku. Bedro nek dongkolane maling. Nggih, dadi santri. Dadi santri. Kaya sampeyan. Astagfirullahaladzim. Nggih sampun. Ampun ngantuk dah. Rama Sunan Kali, Nggih kula dawuh. ing perkawis menika kedah dipun adili. Nanging sinaosa kula menika satunggilipun sultan. Wajib angadili. Nanging ingkang dakwa menika penangsang ingkang dipun dakwa menika karebet. Rumaos bingung sakebetipun manah kula. Mila menika Rama Sunan Kali wonten ing Kasultanan Demak Bintara menika wonten Hakim Suci, wonten Kodli Jakah, wonten Jeksa Negara. Boten sanes namung Rama Sunan Kali. Mila menika Rama, perkawis menika kula borongaken dhateng panjenengan monggo anggenipun ngadili. Oh ngaten lilah dalem kula suwun. Sunan Kudus, saka keparing Kanjeng Sultan, aku keng kudu ngadili perkarane karebet. Monggo kedahipun sing adil. Merga karebet kadakwa dadi maling. Maling bisa diunggahke menyang pengadilan nampa pidana, kuwi kudu njangkepi syarat pirang perkara Sunan Kudus. Sekawan. 4 perkara. Nggih. Apa wae? Dakwa, pendakwa, bukti, saksi. Oh kaya ngono ya. Nggih. Kowe trimo minggir dadi penonton. Ngaten. Penonton aku, Le. Nggih, niku. Penangsang, Dalem. karebet kadakwa dadi maling. Nggih. Sing dakwa karebet maling sapa? Kula Cocok setunggal. Sing dipaling sing didakwa karebet. karebet. Buktine sapa? Waratu Semenanjung ilang. Seksine Seksine. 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 Sekseni. Seksine kula ki Mbak. seksine kowe dhewe. Nggih. Dadi kowe ndakwa ngrangkep dadi seksi. Nggih. Sunan Kudus, Enten apa? nek ana pendakwa ngrangkep dadi seksi, kuwi sah apa ora Sunan Kudus? Sah! Astagfirullahaladzim. Penonton ditakon. Ayo sah aja kaya ngono. Mangkel. Sunan Kudus ya merga pendakwa ngrangkep dadi seksi kuwi disahke. Mula karebet ndak putusake dihukum setahun kunjara. Kemudian hukum setahun. Karebet kowe nampa paukuman setahun sajroning pakunjara. Ning kowe aja kuwatir merga kowe bocah nom dihukum setahun mung perkara nyolong bocah wedok. Kowe tak golekke kanca. Nuwun sewu nggih Kanjeng Sultan. Anggen kula sowan menika anggih pisanipun wonten bab ingkang badhe kula aturaken. Jabi, monggo kula aturi ngendika. Kula badhe nglaporaken
bab perkawis santriwati utawi patayat ing Kadilangu ingkang bobot meteng ning dipun tengi kalih Sunan utawi kalih Kiai ing Bintara Demak. Dadosipun wonten ing Kadilangu wonten satunggilipun patayat. Nggih, Tesih prawan boten gadah bojo kok meteng. Neng meteng menika boten enten sing tanggung jawab. Nggih to? Nggih. Lajeng sinten ingkang tumindak? Ingkang tumindak ingkang kados ngaten kala wau boten sanes namung Sunan Kudus. Monggo dhisik Sultan. Kakang Sunan Kali. Sampeyan kok ndakwa kula nyenengi santri sampeyan wedok meteng. Kula mboten tanggung jawab. Seksine sinten? Seksine aku dhewe. Seksine sampeyan dhewe? Iya. Lho sampeyan ndakwa kok ngrangkep dadi seksi. Wah, mboten gathuk. Mboten gathuk. Wah, bentong. Penangsang, Dalem. pendakwa ngerangkep dadi seksi. Nek disahke karebet diunggahke menyang pengadilan ora? Nggih, nggih. Nek diunggahke pengadilan, gurumu ya dihukum diunggahke pengadilan. Oh, ngaten. Nggih pun dukung dipes. Oh, balik. Oh, balik. Oh, nggih pun. Piye iki dibacutke to ora? Mau jabel mawon. Ndak jabel. Batal mawon, batal. Sunan Kudus iki tak teruske ora perkarane karebet. Nek perkarane karebet diteruske diunggahke pengadilan hukum, kowe ya tak hukum mergo aku sing dakwa, aku seksine, kowe ngetengi patayat ing Panti Kudus. Perkaramu jabut, Lek. Nggih, jabel mawon boten jabel. Tapi ora sedo. Mati ya. Nun sewu Kanjeng Sultan. Yen mekaten sampun cetha perkawisipun nyumanggaaken saking ngeso dalem Kanjeng Sultan. Nggih, matur nuwun matur. Penangsang Nggih. lan karebet paripun. Aja dianggep rampung perkara iki. Rampunging perkara siji antarane loro. Lamun to sira kabeh bisa nguwali bandaning Prabasemi kaping pindho nganti konduring kambok Ratu Senanjung mengko bakal ndak apuros kabeh kalputan. Nggih, kula sagah. Golek iki, Lek. Nggih, kula njaluk disuwuk nggih. Jaluk tak suwuk. Nggih, ben entuk. Godhange suwuk kok. Aja kuwatir. Nak perkara suwuk ae godhang suwuk. Auzubillahi minas Kuwale kowe sing tak suwuk. Jaluk suwukan apa, Le? pengasihan. Lho karepe piye? Kula ketemu musuh kamane aji pengasihan lho bisa gelut nanging Prabasemi dipun wae. Ngono. Nggih. Rungokno ya, Le. Tirokno. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun. Niat ingsun. Matek aji. Matek aji. Pengasihan. Pengasihan. Tiratiri. Tiratiri. Asale menungso saka banyu suci. Asale menungso saka banyu suci. Metune saka sela-selane ati. Matune saka sela-selane ati. Yen tumiba ning lemah gegilani. Nek tibane lemah gegilani Yen mlebu weteng dadi banyu. alas kobar mawon. Alas kobar. Dadi banyu. Karepe piye? Ketemu musuh kamane alas kobar obong. La ilaha Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun, Niat ingsun. matek aji. Matek aji. Alas kobar. Alas kobar. Ngarep omah jenenge latar. Arep omah jenenge. Ndok digoreng jenenge dadar. Ndok digoreng jenenge. Sikil pitik jenenge cakar. Sikil pitik jenenge kakak. Samber bledek mudyang. Budal. Golek. Parang nyuwun tapek pangsun. Sing ati-ati. Tak suwunke marang pangkasan. Kang kok kan nyamat. Kang masa dhewe. Wong ora murid kok iso jaluk pangestu. Tibarene Kak Sanggas. Nekat ae bocah. Nekat ae.
Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mung sasire dhewe ora sembodo mbiyene saben dina mung tansah metuki saben kepethuk tembunge angrerepo dadi duweke ora maido kala mongso gawe gelo ewo semono nganti bisa anglunturke tresno ditambakno mrono mrene tiwas ndedok larane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe nggih matur sembah nuwun sugeng dalu nggih tasih sinarengan kalian Wahyu Manggala ora ngono leleh aku iki dibacaki apa malah kaya manuk podang lah ya katoke malah kaya katong wong ngedos katoke kecingkrangan keciliken iki mang ndagakno sing rada gedhe piye lek Bos Yanto ngene iki terus aku mbok kon lah apa ngene iki mudeng tah apa nek mlayu-mlayu ngene iku lho mudeng kowe kula lah apa gerang dablek
Ora ngono iki lalah apa? Gayame ya iso kowe. Apa nyinggahno sandal lek? Nyinggahno sandal kaya ngetokno jurus kaya. Sandal japit ae mletemu. Aku ngrasakno kanca-kanca. Tri Budi Suci. Budi Suci wah jan. Jake, umpama ngekeki salam karo Tri Budi Suci piye salame? Halo. Alah. Kok halo nganggur keki salam hormat kanggo Tri Budi Suci. Lah carane piye? Hormate piye? Alah angger hormat gerak ngene. Hormate wong upacara iku. Lah kudune piye? Hormat Tri Budi Suci ya ngene iki. Hormat Tri Budi Suci. Ngono. Iya. Gayane ya macak kuning-kuningan. Loh, Iso piye, kowe jurus-jurus iso siji Alah sampe wong pira. jurus e kok ra iso. Alah. Aku iku raketang lagi ketemu karo dulur-dulur Tri Budi Suci. Diwarai sithik-sithik ngono walah. Diwarai apa kowe? Diwarai cara seni pernapasan. Wih. Piye carane ben iso awet urip pernapasan aja nganti boros kudu sing irit. Ngono, nggambarno wong ning alam donya. Wong nek boros kae bakale tundane ora bakal cementel. Ora bakal cementel. Iki diatur kok pernafasan. Nek ngirit tetep insyaallah bakale tetep kecukupan. Mulane menawa kanca-kanca Tri Budi Suci iku ambekan sedina muk pisan menawa. Omong aku. Ngono wis bar. Ambukan mau pisan yo. Lah piye? Ambukan ya lumrahe ambukan ngene iki. Ngono. Ono ambukan ngono tok iku tuman kowe. Iya. Kek geti wong seneng amlah lah kowe senengan kowe iso. Lho jarene kowe mang ape kepengin ngerti jurus. Nek raketang piye? Wong jengene awak dhewe wis kadung memahami. Iki jurus wong ra ndek dhuwit ya iki. Jurus wong ra ndek dhuwit ya. Paring-paring. Ngemis ya kowe. Iya. Alah. Mulane nek ra iso ngomong jurus apa aku roh. Ndidingi kaya napa ngono lah. Alah. Apa bojo njaluk dingenekno? Ya, Ra iso iki jurus iya. jurus apa iku, Cek? Jurus iku lho nang wagenan. Iya. Wah, aja sembrono kowe. Kowe ora pimpinan Tri Budi Suci disangsekno kowe. Ah iya. Raketang piye belajar ngono, Gok? Tulisan mau ndi? Tulisane mulane saurunge ning timbang. Alah ya Allah. Kita memperkenalkan saka kono paguyuban kanca-kanca Tri Budi Suci. Kowe iki luru apa, Ndon? Alah ya Allah. Iki lho, Ndon. Ya. Saka paguyuban kanca-kanca Tri Budi Suci. Engko ben do mudeng, engko ben do ngerti apa ta tujuane. Gol protol telu gol. Seneng amono ae. Kebetulan are. Kowe nek juruse iso. Lho raketang piye? Aku kancane kancaku cah kono kok. Kancane kancaku cah kono piye? Kancaku iki akeh sing ning gone Tri Budi Suci. Ngono. Alah perkara jurus-jurus. Wah, kowe Jajal sik. Kayak salam sik. Salam. Nah. Lah terus? Jurus 1. Heeh. Ya ora iki jurus tenan iki. Ana piye wong jurus kok ana ngenteni nek diwenehi wong iku. Ya. Mudeng kowe. Sik. Ana apa? Mana sik satu Siji. setunggal. Anggota Tri Budi Suci. Mriki. Nek ora percaya ya apa ora iku mang bener apa ora Le? Iki mau kakangmu Gendon ngetokno jurus pembukaan untuk Tri Budi Suci. Asmane sinten? Adit. Siapa? Alah jeneng wagime ning aku Adit. Nek jeneng Adit tenan. Putrane sinten? Supri. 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 Ibuke namine sinten? Kasmina. Kasmi. Nah Kasmina. Anak mata Elena nah. Jurus 1. Bisa apa ora? Nah. Ayo Di. Ayo laksanakan. Kasih tepuk tangan untuk ibu-ibu. Ben ora gawe-gawe 2 orang.
Podo apa ora? Yang mana? Nah, ayo, monggo. Nah, ayo. Ayo. Jenengan ayo. Alah. Tak goleki sing kaya ganden. Asmane sinten? Erik ya. Erik. Jeneng Elik iku. Masa jenenge Elik ngono? Senengane lho. Ora kok Elik jenenge. Sapa? Mbah ana kiri, mbah sapa? Sinten wau? Erik. Kupingku tak tutupi ya. Mulane kok budek. Erik. Erik. Putrane sinten? Paijan. Alah Jan, Paijan. Anake Kang Paijan. Gak iki petok aku ning wagetan, Pak. Ibu namine sinten Ibu? Ibu namine sinten? Triswati. Walah iki kewalian. Iki anake Supri sing wedok Kasminah. Lah iki Paijan jodhokno Kasminah ta wis. Pas ngono maksude. Sinau wonten Tribudi Suci pun dangu merapih. Meraih berapa jurus? 10. Wakeh men lah. Mlete aku sing sabuk biru lagi teluwe gak apal lah. 10. Telu pemberi contoh dan ini merupakan perwakilan dari Tribudi Suci. Ya, kasih semangat untuk adik-adik. Tepuk tangan yang meriah. Laksanakan. Salam hormat untuk Tribudi Suci. Kai. Sarane kai. Kungfu. Mau aku mau nek kaya kiri kok kaki iki. Cara Cina enggak? Kai. Arigato. Kai. Jurus pertama. Sik. Nek dadu tomboke ning ndi? Iki kok ya lali Don kowe. Jurus 1 sampai 10. Emah rai samang kandhane 10 kok. Kowe isa pira? Isa pira? Papat ngene. Papat. Ayo Dit, Rik. Erik, mulai. Rik. Siap. Laksanakan. Konsentrasi. Ambil nafas. Tahan sampai 1,5 hari. Yuk konsentrasi. Masa meraih piye ngene. Apa aku roh pengotaki baut lah ini iki. Yuk. Ya jombo-ombo katok. Kasih aba-abanya gimana, Bos? Aba-abanya gimana? Kasih aba-abanya gimana? Gal. Memang ngombe pira kok? Tarik ke belakang. Hai. Ono. Hai. Au. Terus. Banting kanan, banting kiri. Kayak ngendero terkait Gal. Ya. Jurus kedua. Untuk Erik dan juga siapa mau? Adit. Untuk jurus 2 laksanakan. Konsentrasi. Hai. Aja mutung aku ya. Engko disikane kok mari kowe disiki ogah-ogah. Yuk. Hai. Hup. Iki suwengi sego goreng ngerong kerdus entek iki. Kon bunga-bunga ngene. Hup. Itulah tadi jurus kedua. Betul? Untuk kali ini tolong melaksanakan untuk jurus yang ketiga. Konsentrasi. Hup, tarik napas. Iya, mulai. Hup.
akan mundur kok. Terus ah. Terus. Aku iso diamuk Pak Rianto tenan iki ya. Ayo, Masa ape mbok kon langsung terus ketabrak sepur kowe le? Ya. Hup, hup. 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 Kene rono nek gawani kene. Ngono nek gawani, aku abani nek ora percaya carane no. Hup. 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 Oke. Ya, terima kasih untuk adik Erik dan juga untuk adik Adit. Yang Dan terakhir untuk jurus yang ke-10 gimana Mas Erik? Si Yang Adit ke-10. yang belum tahu mundur dulu. Oh, ya. Nah, jurus aja ning kono ah. Mriki Mikir aja ning kono Nah. ah. Sing akan lungguh sapa? Ngono lho. Lungguh. Nah Kasminah. Ono Anake wong ya le iku. guru sing perintah guru. Ai. Malas-malasan kamu ya. Guru tegas. Siap. Kok nguyah kowe ketok. Saiki posisi ngene. Ya, laksanakan untuk jurus yang ke-10. Perhatikan baik-baik, konsentrasi. Yik. Guyu terus titik untum kowe. Hup. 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 Iku golek kijing ta apa? Tak pikir-pikir malah kaya Agus karo Bagio nek ape apa kuwi tahu kae. Nawu. Sesuk apa tak kei jurus sampean kan ande bojo tak kei jurus. Hup. Jurus rating. Au. Hup. Hup. Au. Awang bareng. Oke, makasih Mas Erik, Ya. matur nuwun Mas Adit. Oke, tepuk tangan dulu untuk Ya, Mas kasih Erik tepuk kepada tangan yang Mas meriah. Adit. Satu kebanggaan generasi muda Untuk Tri Buti Suci. ana sing kersa apa ngunika Heeh. nyinaoni babakan iki. Oke. Iki saiki jajal sik saya Cewek gol, perkenal. cewek gol. Cewek. Lah iki gandeng pas ono. Aja rono nek anjlok. Enggak. Anjlok ketepuk terus aku kon ngijoli terus piye gol. Tujuan Tri Budi Suci. Ya. Nah, 3 cerminan tingkah laku yang bersumber dari kesucian hati. Iki karepe. Ya bener kayak dongane Angge. Sunan Kudus mau gol. Heeh. Asale apa menungso saka banyu suci mengko ya iku mang. Masa ana rapal ngono? Lho, asale menungso saka banyu suci. Sing ngonekno rapal ngono sapa? Sunan sing wulung-wulungan raine kaya pasar kobong iku mang. Sing ndase kaya begedel di ujung-ujungi mau kaya sponsor Sarimi. Kaya sponsor Sarimi ndi Lendon? Ora ngono Sunan Kudus kok iku nganggo dastre sapa lah iku mang lah. Masa datre Bu Tuti? Meno Bu Tati. Bu Tati. Wala. Nganggo dastre Bu Tati. Rapale sing mandi mau piye? Ngene. Tira diri. Asale menungso saka banyu suci. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Saking Mbah sinten menika? Oh mantan Modin sing bendina molang-malang ning perapatan kono. Terima kasih, matur sembah nuwun. Matur nuwun. Hai. Hai. Asale menungso saka banyu suci, Heeh. tekane saka sela-selane ati. Lah terus Yen tiba ning lemah gegilani, yen tiba ning weteng dadi bayi. Allah Allah. Iku banyu aki ta apa, Gol? Kok dadi bayi kok gampang men iki lho. Masa nek banyu aki kok iso dadi bayi, Ndon? Lah iya, sing tak moke ndak iku ah. Nek iku ora sepiro wae, Gol. Lah ana rapal neh. Donga ana neh sing mandi neh. Apa? Sun Matekaji alas kobar. Ngarep omah jengene latar. Wis dik ben mula yo. Jane ndak ngono ah. Ayo. Sikil pitik jengene cakar. Lho ora kok nyakari raine. Iya ta ora jae. Ndok didat apa ki ndok digoreng jengene dadar.